Cangkrik genggong. Yo. Ayo, Pak Kaman. Yo. Ayo bareng bareng kadek-kadek bareng kadek bareng. Oh, Ayo yo. Ayo bareng di tengah. Yo, langsung. Kala kaline umum
Jan. Kicing miring. Nah, senangnya sing miring-miring ya. Cair Petruk Jan. Selamat menikmati truk. Ngono lah tawa. Iya. Ayo pergi-pergi Pak. Monggo Ibu, dua lololololoe. Monggo miring Ibu Hajan. Dua ngelmu iku
Griyawir ditandoki kelakone kanthi lekase lawan kas tegese kas nyanto sane apa sikap malah gawe wedang kat mau dhewe wektu wes jan oh Satya Puja Pango Keseturangkara siji maning Bobo Pocong Penurai mana panyong Dudu Watu Dudu Gonong Seket Ya jajal oh sangkane ing sabrang ngone-ngone sang gubernur ya saudu yang kudu ngili je ya iyalah bupati raimu tresno tulus golek maning wis sapurung ki go tegong nas ning cipi kopi hah wis sapurung lho makno siputu yang bagi nang dhuwur wis sapurung siap wis lumahno yen lumakno bagian nang dhuwur kan gunder bagian nang dhuwur lah ya ora sesuwe lho sing bener iki lagi anu ditanggap lah mara sing bener ya lah yen lumaku si pocong ngombar suara Oke
Ya, kene dul aranjo. In. Apa ora salam iki lambe kowe jinis no? In. Saben bengi nyawang gedene ngarasa totolan bekor kasatem yen memajan mung anggo janur kembang wae weton gunung pacitan sarwa diraga temen jere dong apa kelalen apa kus lah tidokan kus lah dong apa deh gue malah nyong takon panas udah garwane tiang kathah. Hah? Garwane udah wong kathah kudu ya? Tetep satu ya. Oke, ya siji oke. Wis lah. Rewangi kus lah. Engko bagi hasil lah. Wong nyong anu dadi tuyul toko sing padha ngantung, padha nampan. Oh iya iya. Dong apa? Oh, batek. Panas udan aling-aling capek gunung
supaya yakin. Kan ora acting ora. Najan wadon sarta Kanyong apa kan kono? Dek zaman berjuang jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ono ngendi ayo dong tambah wengi tambah gayeng ya ki. Ya wis ora apa. Pasukatane wi komplit lho Bener. ajan. Ana baksone. Ya. Kowe engko ngger sing kurang bakso, Nggih. nganggo baksoku kena. Apa sih duwe bakso ngene Rika? Jangan Wong senane didang mbek atos boe lho. Sing wis mandan teko lah. Oh wis mandan bola ya. Wis disogiaci ya ki. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo timen ora nggone padha keturunan sing tiga biyen ninggal janji ning saiki opo lali
apa Kekelek ciri-cirine? kumat. Oh, kepelintir maning apa? Pelintir. Iya jelas sih. Makanya sobat anar kepelintir. Apa obatnya, Mbak? Lah, jan. Bisa ora usah diobat ngono Iya, iki mari bener. dewek lah. Syukur pisan nyawang gunung esok dadi rejo dimen ora ilang yo nek padha nyong romen siki pasrah. Kepriwe ge wis lunas samping gununge sebawane. Sampun Pak RT, Pak RT. wong sing nyuwun rin mau diring dilatih. Tele. Iya, ayo Nit. Ya. Allah dua anak payung ala piyung aduh piyung kula boten badhe modon senajan ayo sisane seyoyo kangkang apa yo iya apa maneh yo
magendeng tak sabonane duwe gandeng nyaluki bagat abot enteng tetap lakonane yo Gelem angkat kaki ke temenan. ora lah aja gawe trataban ayo lumbung desa ya di hotel Jegong apa gini iki? yo iya loh Masa turun lah ya jagong. Dianggar telune sing wedon-wedon kipit-kipit. Wis kaya nunang surga dunia. Lumbung desa pertani ojo makarya ayo di nata suri nata lasung nyambyalo ayo yo barang maco yen wis rampung nuli ada ayo gato wandang beras angin sesarengan New Arista musik ingkang makarya sarengan AL Pro Audio ayo di oke wonten DPS video shopping kita lifting matur suwun nyawijinipun ayo yo ayo kan iya ah lumbung desa pertani ojo makarya ayo di nata lasung nyandalo ayo yo barang maco yen wis rampung nuli ada ayo gato mandang rasa beras panen katur tembang punika ugi kagem pol kadang mong tani khususipun wonten ing wilayah Sampang Semampir khususipun anggenya sami tanem tuwuh mugi-mugi tansah
tulus kang sarwa tinandur jinawi murah ingkang sarwa tinubas sageda pikantuk ayem tentrem anggonya amung tani ugi manfaat ingkang dados asilipun amin ya rabbal alamin. Dadak mati. Kayonge harmonis banget. Ayo. Matur suwun atas tembangipun lumbung desa. Kepara ingkang dados remenanipun iki. Lajengaken napa niki, Pak? Dipun lajengaken sesideman ning dibawani sawetawis. Jangkep bawa. Iki tesi lenggah sareng niki. Ya iya. Nggo bombong-bombong pikir. Apa lenggah bae? Mengko angger gari nembang ya jumeneng. Nah, sing nembang Mas Petruk. Siap. Kena angger donya ora nyupak. Tintingane sepira ki tintingane? Nah, lagi pas bener iki. Wiwitane handerek sang poke ora ketang pegak. Lah ya iya mudane ndarani sih. Ning angger ngomong kan gampang kae pak dalang gampang banget. Oleh mahal kaya. Iya ning jebule nang panggung pegak. Oh. Kowe nembe jejeran ya, Pak? Iya nembe jejeran apa maning ngger nganti Nganti ora bareng. jejer. Angger nganti yab-yaban. Pega banget, Pak. Priya bagus kang ngolah budaya Sowan mung mepak dalan. nah enggak apa-apa netep. Sangkingane sing bener. Sowan mring nyang kutha gedhe Ora ya dituntun. Niki. Bendera. Nah, diganti mi. ki wis mone ya. Wis. Anu kudu dicekel dhisit bisane Oh, urip. iya, kudune nguripna kudune gena dilus-lus. Tekan ngendi ki miki? Bendara terus yung yun selendang kuning kang saking ukir
swara kurang premana ning wasisa ngrung-rung ngungrum marang bendara angrung-rum marang bendara Tiang Sulistya matur suwun pijar pijer ngincangake alis terus tresno sasedeman semoga temen bala nggih monggo katur tembangipun wonten Sesi Deman. Napa tesi kali lenggang? Inyong nggo men Putri Domase sing nembangi. Kula nek nembang karo lenggang kaya anu angel kok, Truk. Pales oke. Lari-lari. Urip ana kutha
ono gede kowe tak tukoke masa isine kowe opo-opo wae najan sesiyem mesti tak wujude New Arista. Matur suwun. Turnuwun. oh ya kowe kus ngene kus Ya, ya. mudun mudun Dodok mudung. udah jawab gitu Ayo. iya Juragan kerep. nah jorak keramaga di berapa sing hati-hati Basoka kowe sing jagung kowe sing bocah glentem kowe sing nang kursi. Basoka. Juragan Basoka. melu andil. Singkit mau urung metu apa Lah ya? iya kepotong. Iya, Pokok Jan. potong pajak Lagune nopo, langsung. Pak? Ki engko nyon sing tak nyambung. Iya. Kowe kon kudu andil kowe ngger ora luput. Menyat tanggaran kowe aja kuwe mengeneh. Kowe ditempeni kus kowe gidenggu Bose, bose. Ayo bose, bos Sohibul Hajat. Nggih. Kus. Apa akeh dalem? Kowe sing wis ana sinyal kowe ngarepmu kowe sing Wis. Wis, Kini kiwi sebelahe. Iya sing Oh, kiye? wis. Oh iya. Basoka. Niku. Iya, jam. Basoka. Basoka. Nah. Basoka. Liwung Iya, ya. iya. Langsung. Mengkobar pantai Lagune maring pantai. Liwung, Iya. nggih. Aman tentrem. Tunggu. Rika wengi urung nyawer ya. Nembe mau awan mau kok ya. Urung lah, Jan. Mau nembe awan ndak bolak-balik. Wengi ya beda lah. Melas kowe nuker gosang ngulon Oh maning iya Gus. bisa, iya bisa. Wis lah, Jan, yo riku. Silir-silir ana ing pantelo gending asik. Ayo. Thank you.
gagan kayu panjenengane Mas Nawal. Mas Nawal. Pidongakna sing apik nggone keluargan sing pada ayem tentrem. Amin. Najan metu saweran semena didongakna engko hasile sing luwih. Amin. Barokah. Pokoke lemah teles Gusti Allah sing bales langkung kathah langkung berkah nggih, Bos. Ya. Sedaya mawon wabil khusus sohibul hajat. Sedaya para rawuh nggih, Trut. Yo, mau kari limu. Aman tentrem. Pacarku eling-eling kok ya. Kene Ya, mikir ora senggawe dadi ngrepoti Bu lah. Matur nuwun nggih, Bu. Ki mau Sehat selalu. Garwane Kang Mas Enyong. Mas sinten? Kang Mas Rusmadi niki Oh, garwane. Masya Allah, makin niki babake mboten kersa berarti ibune. Ki kena kae dicontoh mau. piye? Mau. Mau awan maksude, wengine urung. Iki sing kaulan. Anu tuaring nyong kae. Oh, karepe. Beda tangan. Matur nuwun ibune, sampai ketemu di lain waktu dan kesempatan. Apa dong silir titik? Iya udah lho. Apa sih? Silir-silir. Silir-silir ya. Silir-silir neng pantel gending. Boket cengkang kok. Sikilen disit. Akhirnya puyeng kae. Namung ugi nyuwun pangapunten ingkang ageng karana wedal sampun meh raina dumugi wancinipun tabuh 3. Mila saking menika ing mangke katuran tembang panutup ngirasa ngirus minangkani pamundhutane anak lanang kula Den Bagus Rasito. Eling-eling mengko munggah panggung to. Nah, kasih semangat Pol. Nah, ronet duduk yo. Nah, bawa paron der ya. Kita bertiga. Kayak pemeran utama nih. Iya, kita bertiga. Raden Heryo Werku Darah nyata lamun satria ngejodi pati kunder Godek simbar dada rong larik terus yen ngendika kereng pindo guntur walek dasar ayo Dasar satria Rama prawira dasar lo dasar prawira utama kepengen dipotong gajimu apa Dasmu ayo ayo Lapas ayo der Anu mik angel ki anu angel mik dasar satria prawira
tamah Anu loading lagi ora kemut sih. iya saeling eling kula eling dunungane senapati Eling
Ayo, ayo. Kong, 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 kong. Wey. Wey. Alhamdulillah Rabbil alamin. Pangapunten Bapak Ibu, sasampunipun katuran eling-eling titipan cikang sampun dumugi. Kula saking menika sedaya pangapunten ingkang ageng awit saking sedaya kelepatan sakiran pangapunten. Kandiatur sugeng enjang, sugeng rarem, sugeng kondur, sugeng pepisahan mugi saged kepanggihan malih wonten ing swanten sedaya. Kita tutup sarangan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.
topik ngatur bila topik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun abudon nuwun. Segera